piring. Piring wis komplit, piringnya ono 50. Piringnya 50. Sendok, kok sendoknya 30? Nah, piringnya 50 kudune sendoknya yo padha 50. Apa liyane kan mulo. Oh, piringnya berarti sendoknya kurang sian. Sendoknya sik kurang 20. Ya ta, lha wong ya Pak RT iki wong Karang iki urip ijen, bojo nyambut gawe ning Malaysia TKI, anak nyambut gawe merantau ning Kalimantan. Iki engko halal-halal arep open house. Wah, ngundang kabeh warga masyarakat soalnya aku ini sepuh dituwah kene-kene, dihormati, disegani. Dino kayak sego terus. Ya mung kok kabeh lancar tapi iso beteko. Wah, iki piring wis ana, ngombene wis ana, sego wis komplit. Engko ketoke jugane nek ra tongseng tengkleng kaya apa sate. Wah, pokoke engko iki kudu ditata tenanan ben RT ne iki beda RT biasa nih RT sing wis-wis kok akon dak iso ben aku soko ben RT meneh. Oh. Iki padha mau kurang sendok karo pesen buah. Oh, iki dienggo buah apa iki? Oh, iya, Dok. Kok iki tameng dienggo perang nih. Tunggu buah barang, berarti kurang tuku buah, kurang tuku iki karo tuku lele. Engko karo ndiko apa iki daging. Nah, iki berarti catatan gue komplit kabeh to mau kantong tose. Nah, dadi parek nyang pasar blonjo. Es tutup. Wah, iya nek dadi yuran warga iki. Tapi ini dengan mbok yuran kene rapat nggo apa to? Aku bingung ya. Kayak jadi apa tuh jadinya warah-warah dihalal apa tuh ya. Dikurangi, nah ini apa kok diomong-omongnya apa? Iya ya, ini aku tuh acara open house bareng. Kok jadi repot diri aku ya? Aku mikir nasib diri repot, cuman mikir nasib orang dia gitu. Ini cara tapi jadi kurang mau. Blonjo-blonjo ini barang jadi kurang. Oke, ini mau bagi. Bagi, wak lele barang kita tak belanja ke wak lele, sapi, wak sapi. Udah lah, dijake ini buah-buahan barang ya urung ya. Berarti blonjo aku sehat. Nah ini kayaknya seperti yuran apa ya? Ya wes, aku mikir kumat, kalau wes penting kan wes buat kayu waktu itu apa kani? Sis, mata ni wase, kuing ke nyeluk, pak ojek blonjo, wes. Terus, kami pikir kumat, kita buat ojek blonjo barang ni. Oh ya, ingat dengan kuih kita, harus ingat dengan bayu ramadan rawan. Wah, kau itu ni wah. Ini tidak pengen telu eh, kita mengkuliahnya tak karena utang. Bagi waktu berhenti, tapi tak betul. Wah, jam-jam semene itu, di rewang-rewang tu belanja neng pasar ini cekat baik, bukan mewangi. So pas aku open house, ya tak. Dan aku alih butuh rewang ake, butuh bawa ake, aku yang di masak itu ake tetangga tak. Yuk, mampir. Oh, jadi lucu Pak RT. Ini lho yuk ini. Sehat Pak RT. Alhamdulillah nek roh kowe iki awakku kok sehat terus sini. Sehat Pak RT. Ibu. Lah kok mboten tanah to nggih? Ibu ki anu ki ning Malaysia. Oh, TKI. Anu, heeh. Ya tenaga kerja Indonesia. Enggak ada pasre lho kene. Lar. Oh, niki kesusu blonjo. Sing si juragane menika. KTP meratoke lho. Ini kok susu sak es to. Alah lah. Mbak bejen-bejen mawon. After kelahiranmu tak rusak lho. Yo. Ya sing ngene to. Kowe iki anggere liwat ngarep omah ku yo berwira-wiri wae kaya setrika areng lho kowe. Alah jenengan. Pak kan kula teman. Alah ya mbok dikrepi sing wira-wiri. Yo to. Bisa. Ora usah dino ping 8 kok kira. Kene ndi kowe? Niki belanja nang pasar. Kok belanja nang pasar? Pun jame niki. Wis jame. Nggih kok ya juragan. Alah ra apa kok sesek tak mesti kok tambah sasi tambah tahun kok ora tambah tuwa kok tambah. Jenengan iku ngrayu apa ngrayu? Aku ora ngrayu ya mung ngomong apa enenge ngono lho. Jujur meneh kok kan. Aku jujur. Jujur. Piye? Lah piye kira-kira engko nek ngewangi ning kene iso apa ora? Niki sing penting Jadi ini pun tinta si juragan. 5 menit
Iya, mau ngerembuk tok sesuk kuwi aku ndek gawe open house kuwi ngewangi masak-masak ngono tok ora liyane iki ora. Rembak mangkir mawon ya Pak. Lah iki wektune wis saiki ya aku wis ra iso. Kuwi aku jan Pak, turun. Pak, njeng Pak kok tak blonjo riyen. Kuwi matur nuwun nggih Pak RT. Sesuk tenan iso ngewangi tok. Ya insyaallah Pak RT. Tenan lho ya iki. Nggih, saestu kuwi usahane. Tenan lho ya. Wangi-wangi kuwi aku sing repot dhewe. Nggih monggo Pak. Ya wis ati-ati ya. Jan kuwi kok kaya ngene jan. Isor dhuwur pabeh mlakune jan. Sapi. Sapi-sapi selatan kaya. Wis iso ketemu nek iso ngewangi. Ngewangi aku masak-masak. Ayo kok iki. Nah, aku bakal iwak terus ngopo. Lah aku bareng iki meh tuku ae. Ngerti tak jak bareng mau. Ya tak jak bareng lah gonceng iki. Aku ora ndek pit aku. Dadi tunggu lek tukang ngocek iki aku. Pontos iki ae iki. Dolan do. Wene ndi ndo? Wene ngomahku kene. Ya aku terno. Nah, aku terno anu blonjo ya, aku blonjo pake banget iki. Oh, nggih, Pak. Wah, beres. Kulo niku pen bay. Wah, cepet banget lho. Wah, kulo niki tak tabis apa? Punya kekuatan ya, jeneng tak napa kok langsung. Lah, aku sing kene ngarep. Kulo niki ngarep. Wah, siap lagi. Wah, nggih to. Iya. Aku ya kon kowe tak kon napa mlanjake iki ngewangi aku. Terus ning pasar kono blonjo pake banget. Anu acara nopo to? Acara banget iki. Nopo mau? Lah iya, iki acarane siji engko. Open house. Open house. Berarti akan ngomah iki, Pak. Bukake lawang niku berarti. Ya ora. Aku kan RT ta. Oh. Ini kan pemimpin, pengayom. Aku pengen ngumpulke wargane omahku kak. Wargo. Lho, iku acara nopo to? Ya kan acara bakdan kuwi. Wah, bialah. Ora beda, bial wargo kok nek dhewe meneh. Wah. Nek sesuk ngene kok aku kecil to ya. Lah ngopo tekan-tekan. Wah, niki acarane blonjo berarti. Blonjo di open house omahku itu. Lah kan di wingi kan ketemuan warga kan bener. Bener bener. Ha. Iuran warga kan di komplit. Oh iya bener bener. Niku mungkin acara ala biala. Nah, ala biala warga. Kuwi ono dhewe pisan. Jenengan mungkin acara open house aku pemimpin kok. Ya pemimpin anu kudu ngayomi warga ngono to. Tajak rene kabeh ngono terus mangan-mangan bareng. Ning kuwi sek aku dhewe. Oh piambak nggih. Dhewe yo ngaku pemimpin kok. Ibu kalih sang putra. Bu RT kuwi kan wis jaman nom-nomane dhisik senengane prantun le. Dadi ning Malaysia isih dadi TKI iki. TKI. Lah anakku iki ning Kalimantan. Wah, niku jeng-jeng matu mboten niku. Ya ora ngeto ora iso izin kok. Wah, kirimane nggih rada terus iki. Lah yo urung ngerti aku. Waduh. Ning sing penting iki, sing penting aku terno blonjo. Oke. Iki terno blonjo. Sing penting nanti halal bihalal open house jalan semua. Kabeh jalan kabeh wong Bu RT kok ning kene. Pimpinan harus bisa memberikan contoh yang baik. Contoh yang baik. Ya toh, aku kan bosen nek nganggo lurik terus ini iki. Wah, gagal ngono ya. Iku karo gosak yuta piro. Wah, cocok. Cocok ya, Mun. Kita beda. Iya, iya. Oke, kok. Wah, gitu. Kok sih? Lah, sing sing. Arep blonjo ning pasar iku sajake kan digawe gedhe iki. Waduh, halal biasa. Meh lu seneng aku. Open house, open house. Oh, open cup ya. Kelaru basa. Iki bar nompo dit warga iki lho. Lomba lomba. Seneng banget lho Pak RT. Tane kan aku RT kan pengayomane warga lho. Yo no. Ngumpulke warga kabeh ning omahku untuk pas badan iki. Mboten lali kula diceluk. Yo tak celukno kowe. Kabeh. Kabeh tak celuk. Lah piye arek dikok ngopi. Biasa kene iki laki-laki karir kok. Eh, biasa berdiri di atas kaki orang lain. Biasa niki badhe sowan Pak RT jane wani kepas teng pikiran mboten sopan mengke kula tak sowan iki. Lah iya niki kowe teko tenan lho ya Pak. Lah kula to. Ampun kuwatir kula niku mboten diundang mon teko kok. Mandiri tenan ren. Ya wis. Ya, aku tak dicek sale. Derek iki slek awan. Oke, blonjo. Atas-atas. Nek cekelan atas-atas. Ampun cekelan cegak ting. Oke. Wis kono, Bang. Ah, kula ning dadi to.